asem iku rasane kecut. Gula rasane asem kecut. Nyelengi luwe aman ono ing sangone. Nyelengi luwe aman ono ing omah. Apa ning bank, apa ning dompet? Nok dompet nyelengi paling aman. Nok bank nak. Ki tulis bank. Sepur, motor, lan bis iku klebu alat transportasi ana ing darat. Apa ning gone segara, apa ning gone laut? Laut. Ini nih lo, di mana? Itu ada contoh itu. Sepur. Dah. Sepur, motor, lan bis iku klebu alat transportasi ana ing darat, apa segara, apa laut? Laut. Nok laut. Dadi ana bis, ana truk, ana sepur iku transportasi laut. Ini mesti Pak Sodik iki sing ngulangi ya. Sing ulangi Pak Sodik ya sampean ya. Lho iya, sing ulangi Pak Sodik ya sampean ya. Iya. Sing banter iya. Iya. Oh iya, ya Allah.